Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah amma ba'da. Sungkem kunjuk panjenenganipun para sepuh pini sepuh kasepuhan wonten ing Galuh Sidomukti Kadipaten Magetan sumrambah Krida Darma Karang Taruna Abdi Dalem Sinoman Maligi para tamu undangan kakung putri ingkang sinuba ing pakurmatan kula nuwun kepareng matur monggo kula dherekaken memuji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbe ing dumadi ingkang hamenang kalenggahan dalu punika kula dalah panjenengan sami taksih ginanjar kesarasan tuwin kawilujengan saged ginakaken mardikaning penggalih sowan rawuh hangrawuhi punapa ingkang dados niat hajat Bapa Suwanto Sarimbit Garwa leres ingkang kaserat wonten ing serat sedahan Kintakawara Ulem. Bapa Suwanto kepareng sampun hanggelar adicara ingkang hambayang karisang binagus Iswahyudi Dimas Ayu Meika para tamu lampahipun adicara mangki sinarengan pun kula Raras Iromo manem Bromo sinengkuyung kridanipun saking Joko Audio katitik dalu punika anggenipun nampi rawuh panjenengan sami Jagong Manten. Jagong Manten menika mantenipun jak lenggah wonten mriki. Jagong ngiras pantes Bapa Suwanto anggenipun tata gawe sampun rampung kasembadan wilujeng ajeng wilujeng wingking wilujeng ingkang sami nenggani sedaya kasembadan ewa semanten Bapa Suwanto taksih gungan Raras Iromo derek sowan manem Bromo mangki monggo lumantar gending langgam campursari tetembangan ingkang katemben ngrembaka wonten ing Kadipaten Magetan wonten Nimas Uun wingking saking Medion Bunda Yatmi wingking saking Ngawi Genduk Vita wingking saking Laladan Parang Bunda Bintari wingking saking Sidomukti kepareng kadherekaken kadang kula kinasih Kang Mas Gareng kersanipun para widowati lenggah rumiyin Kang Gareng monggo sampun kula wiwiti ndungkap manjing sampun dalu Kang Gareng sasmita kula tampi saking Bapa Suwanto Krida Darma Karang Taruna Kang ayo olah kridane Kang Gareng endi to ayo kene dhisik kene nggih kula nuwun Mas kula nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nih sithik-sithik kula ya akeh kebak penontone. Dasare barengi karo udan ya Mas. Lah dadi apa? Sowan derekke seni karawitan Raras Iromo. Sowan wonten Laladan Magetan, Jawa Timur. Nganti ibu-ibu pesinden to Wiswarawati setunggal kalih tiga sekawan gangsal bejiro lumpatmo 5 Pak. Sampeyan kenal ke Pak? Nika saking sisih tengen Mbak Yu Uun saking Medion jumeneng ya Nduk. Iya. Kang Gareng kersane pirsa. Mbak Uun saking Madiun. Saking Madiun. Ono wae. Uun kuwi terus kudu nyedak aku terus kok Mas. Ora lho lah kon ngadeg iki ya kon ngopo. Iki pengen pirsa. Kenalke. Ngeten tok. Kenalke karo dulur-dulur. Terus Ika wonten Bunda Yatmi. Aku wis ngadeg lho Mas lho. Piye iki? Piye? aja bunda ning bunga. Bunga temi. Terus maneh kiwane Genduk Vita. Mbak Vita.
saya rene saya nom. Sing iki Mas, sing iki sebelah Vita. Iko Bunda Bintari. Ya, oke. Ya, iki paling tuwek dhewe. Weh. Iki boke ganden. Nah, ini ganden. Nggih, mugi sedaya ingkang rawuh binaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki. Amin. Raras irama sowan saged kinarya jampi sayah cagak lenggah dados panglipur sawetawis nyo kepareng estreni pahargyan wonten ing dalu punika. Donganipun mugi pepanggihan dalu punika lekas ngantos pungkas purwa madya wusana mangke rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa malah kepara kebak berkah lan barokah Allahumma amin. Nuwun. Niki wau kanca-kanca Raras Irama jangkep kalih Swarawati sampun pitepangan. Manjing sing dadi sedulur ya Mas MC. Dadi manjing dadi sedulur awet dadi sedulure kalih warga masyarakat wonten ing mriki. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaya adat saben menawa ana tembang kinarya pambuka apa Kang lagune Kang? Iki diderekne wonten ing Kalenggaran menika wonten ing Magetan ngumandang. Kumandange kita Magetan. Jayeng bawana kuncara saklami lamina. Allahumma amin. Kabeh ngadeg ya, kabeh ngadeg jumeneng monggo. Pun aturaken Magetan ngumandang. Ya gane ngaten Anu, teh. ora. Masa engko yagane ndak kaya wong tandur no ngene. Kaya wong tandur malah ora menak. Monggo derekne. Papat tok wae. Jiro lu papat. Lha sing siji kok Sing tinggal. siji ora sah, Mas. Dia nyapo. Sing papat apal sing siji olo. Ngah wong plonga karo telo ngene. Sing diapali mbok ganden mung siji kae motok. Ade dasar Pancasila ngono ki tok. Liyane apal tarik-tarik apik nu plonga. Kang Gareng. Cobi keluhane napa to kok ora apane? Keluhane apa pipis wis ora lancar kok keluhane apa? Lah wong aku dhewe wong Karanganyar iki. Mares Karanganyar wis ra mudeng kok apa meneh Magetan. Kaya ngene lak wajib dilemahke putih ta wong kaya ngene iki. Ngadeg mbok ganden yo. Kanca-kanca. Raras Irama. Oh. Malah lu goneh iki kepiye to? Lah gamelane mandek kok ya. Lah ya gamelane mandek iki pinangka kurmate kanca-kanca Raras Irama kanggo ngedeke sliramu. Walah. Wis iki dihormati. Oh, alah. Apa kleru? Iringane kleru. Oh ya wis kleru. Lungguh sik. Nyun pangapunten sedulur, menika menawi repek Mataram kados trah Pyai Gong Mataram niku mboten remen. Awit menika sanes traing nata rembesing madu nika senes niki traing nata rembese peceren dadi niki mboten remen menawi nganti srebak. Lungguh sik menika parangan nampi sowanipun mboke ganden beng la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha Reng. Lah wong sing watuk-watuk we lho kowe lho.
Kok aku sing mbok ngonokke lho. Aku wis mari kok watuke. Alah sing kandha sapa? Mari aku jamune gampang kok. Jamune apa? Minum biomoringa. Kadek ora aleman ngono kuwi. Teko kene wis Iki udanan. yo ora lho, masane aku teko kene diudani wis santai. Kok diudani kudanan ora diudani. Nek diudani iki tegese dilucuti tanpa busana. Wah apik jane ya. Apik dengkulmu kuwi. Wong wis paribasan awak kaya ngono kok ditudani apik. Lho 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 senajan aku ditutut katut disuruh ngluntung ya to. Ning lak jek mening ya Bu. Mending apa bojomu WA arep diambung malah angop ngono kok. Santai nah. Iso mening. Ki Sowanana Magetan nderekke Raras Irama, pengrawite aku seneng luar biasa. Sepuh-sepuh ya iki asepe sing ampuh. Tak dongake sehat sedaya, panjang umur, awet momong anak putu, awet ngrembakake budaya. Ndang saiki do munia. Yogane tuwek-tuwek ndang saiki do munia. Mau no. Pas lagi wah, bapak-bapak padha wis miyos rene. Den yogane tuwek-tuwek. Mau sing ngomong kowe tak apuk ndang. Biasane nek nang panggung ya, nek nang panggung yogane tuwek-tuwek. Ndang saiki bareng ngerti kridane Raras Irama kaya ngene iki. Munia yogane tuwek-tuwek. Kaya ngene iso nggarap la ilaha illallah pres apike rame-ram. Ya ngene lho, coba. Yo, ngono nek enek yoga tuwek, yogane enek sing tuwek, pateni. Ya coba sing nomore citesno ya. Nah, ki tak gokke awet sehat kabeh. Alhamdulillah. Bapak sing ngendang lah udut malan. Ya wis seben to wong ya hawane adem kok ya tumbak cucukan to kowe iki senengane. Ora tumbak cucukan kok ya ngomong apa enake nggih Pak nggih. Nah, sing kari dhewe mau Pak sing ndi mau? Sing sapa? Sing kentun piyambak. Heeh. Sing mbok pas nguyuh mbok inceng mau to? Iya, piyai Iki yo lancang kok yo. Witekne wong ngerti kamar mandine ra nek lawange lho. Terus awakmu njogo. Aku yo ngedangi to, ya ora apa-apa wong jenenge tetulung kok ya. Oh, ben ngerti penerana masih mlebu. Lah karo nganguk mau? Iki ngomong ya lah witekne wong ketoke mung sithik lho, Mbak. Dadi ben ketok akeh. Mongko hawa adem, hawa udan ngene iki mbok enggadan iki paling ora betah ngampet nek nguyuh. Aku nguyuh ning gone sing dienggo pondokan mau omah aku. Lah ngopo? Lah ora nek blumbange blas kok. Blumbang piye to? Apa ada banyu iki lho apa kuwi? Ngono nek kuwi. Lho lah nganggo shower kok piye to? Piye lagi urung ngantek tak ngene wis muncrati ndasku lho. Koclok kowe iki ya. Aku gak mudeng carane. Lah wong nganggo shower, saiki nek nganggo shower iki lak sing dipencet ses ngono kae ta, Mas. Kowe ngerti ra iki mau cawek iki lho Mas. Ini swak. Ha munggul teko dhuwur iki. Swak. Lah kok suwe-suwe iki nggo dolanan to? Sok. Ngedan. Iki koclok kok. Ora tau piknik, ora tau dolan adoh ngono kuwi. Karo meneh wong jenenge kamar mandi ora nek lawange. Jaremu ngono to mau. Lah kok nguyuh kok sijine iki ngene, sijine karo nyengkal lawang iki piye? Enek wong liwat. Nek wong liwat ki lak ya engko nek terus ngerti aku nguyuh nek ingin. Lah kok sing arep diingini kowe iki apa? Ya mbok menawa, Mas. Sowanana Magetan. Neng daleme sapa, Mas? Pak Suwanto. Pak Suwanto. Tekon aku, Pak Suwanto. Oh, kenal to kowe karo Pak Plek Suwanto? ngono pada. Plek iki piye? Kanca plek? Wis templek. Maksudnya Plek. plek ngene. Iya. Templek banget. Templek banget. Berarti wis plek ngene. Ah ya ora to le plek. Maksudnya plek iki plek piye? wis akrab. Akrab. Karo Sing Pak Pak Suwanto sing Alah kowe ngono dadak ditekokke ora. Lho lah iki penting kok. Pak Suwanto sing kageng kersa kita. Lah iya iki penting. Kudu Lah ngerti iya. kowe karo Pak Suwanto sing endi. Lah iya. Oh teko kene kok. Lah iya klithah-klithih ngono to. Pak Suwanto lho. Mbah. Nah, ora ngerti ya kok kemayu. Pokoke ngagem jas. Nggih, Bu. Kok ya ora metu ya nyapa to ning jero iki. Sing ora metu ki sapa? Mas Yanto. Kok Yanto to? Mas Manto. Urung wancine metu kok kon metu. Lah mantane ya endi to iki? Ora ta? Kowe iki wah, lha iki salah alamat lho iki. Lah iki apa to? Mantene iki Mbak Maika karo Mas Yudi. Lah aku ya mudeng tak anggere nek kelaminan ngene iki kan mesti mantenan. Enek apa? Kelaminane ngene iki. Pelami. Masyaallah. Kaya ngono kok kelaminan gitu. Pelaminan. Apa ora beneran? Ya ora beneran wong pelaminan kok iso kelaminan iki lho.
Kacek saithik kok. Ya ada pelaminan ki dekorasine kembang-kembang. Lah nek kelaminan ki dekorasine apa? Lho, mburi ngomong sarung. Sarung. Wong pelaminan kok iso kelaminan. Kok beda to? Sowan nggone Pak Wanto. Pak Wanto. Nderekipun magetan ning ngendi, Mas? Sidomukti. Kaya jarik kawung Sida Mukti. Lho kuwi aran lho mbok donga lho kuwi. Dadi kamuktene piyai kene iki alhamdulillah dadekke warga masyarakat sing bahagia sejahtera baldatun thayyibatun warabun ghafur Allahumma amin. Murah sandang murah pangan Allahumma. Sida Mukti iki ning nggon budaya ngrembaka wit saka elektun campur sari kerawitan cokek nganti jaranan apa dene wayang kulit. Lho aku nderekke Pak Dalang Alek iki ning daerah kene iki wis makaping marambah. Iya. Ngono kuwi. Gadon iki jenenge Nah, gadon. Gadon. Nggih Pak Gadon. Kerawitan utuh utuh niki. komplit. Lah kok untelan-untelan kaya ngene? Gadon iki gak anggo gerungan apa ngono kae. Komplit iki komplit iki. Lah iki kerawitan berarti. Lire neng kene iki budayane ngrembaka. Berarti sing ngabari aku mau kleru cah. Oh gak udu iki awak dhewe. Kok sik ora lha kowe iki teko kene iki sing ngakon sapa? Lah terus HP niki terus ora iso dihubungi lho, Reng. Lho gak enek gambare yo Jenenge sapa? Ora eneng. Lah kok iso teko kene sing kei alamat Jare sapa? gadon iki yo an. Teko kene sing kei alamat sapa? Alah modar tenan kengko piye kengko. Mriki enten sing digawe pinten, Bu? Kali engko gek kono, Reng. Kowe ora ngedeg-degi lho, aku rene iki katut kowe lho, iki tak tuapuki sisan. Lah aku dhewe ora cetha iki. Aku mau wis utang wis adol pitik karo tanggo anu tak nggo tuku bensin lho, kowe ora tak takuki tenan. Usik, masyaallah. Iki kleru tenan ki engko. Ketok iya iki. Lah kok iki malah mau ki tak telepon. Halo Mas, niki kula pun dugi plaosan. Lah, pundi Bu? Lah kula niku tiyang Klaten ngono iki. Ora to. Piye iki deloki? Pak, mboten di dulur Klaten to, Pak? Lah, Sik iki ngene engko mulih piye? Pangapunten Pak, pangapunten. Niki kula mriki tenan Pak. Kula blambok terus terang blak kotang. Mong gandeng kintil karo mbok gandeng. Pak Wanto niku kang pundi, Pak? Alah kleru tenan ayo medun Reng, Reng tiwas wirang ki engko Reng. Iki engko kadung lucu ra bayaran lho ki engko piye iki engko. Iki repot lho iki engko. Iki piye iki? Kek wong, Sing digawe wong. sing digawe wong loro. Sing di sedulur Klaten sing pundi? Ora to. Peta ki kok geding aku. Mula aku tekan kene mu ki ya bingung lho. Lah ora enek garenge kok gareng tekan kene ngopo? Nek yo ora nek wong nyalami belas iki kedhik mau ki yo an ki. Terus piye aku mate kon, Pak gareng pun dugi mriki. Gareng sinten ngono ki yo anakku lak malah deg-degan to. Terus piye iki? Aku ki teko kene sing ngejak kowe lho, Den. Lah aku dhewe yo ora. Nek ngepom bensinmu aku wis nukokke bensin kowe 200 lho, Den. Alah utang sik to Reng meneng ae sik. Nek yo ora nek wong dadah-dadahi kula sing ngejob nek yo ora enek to iki. Piye to ki lakon? Genah mriki ya, Bu? Tenan cetha? Cetha. Oh, berarti iki bojone Wanto iki berarti iki. Oh, iya iki nggih, bener. Lah ya udu kok ngakon nyanyi. Udu kok ngakon. Sing Ya wis pokoke iki engko awak dhewe urunan 200. Pong 2000 ngono lak cukup wis ta. Ya. Wetan. Mbuh enek, mbuh ora, mbuh kenal, mbuh urung, mbok menawa Sing penting awake dhewe wis sowan teko kene, paring pelipuran, kabeh piyayine bodho seneng. Panglipur. Alah apa-apa. Panglipur ora pelipuran, panglipur. Ya Allah Gusti, paring ana dhuwit sing akeh. Panglipur. Omonganmu ki kok mencela-mencele ngono to. Ku masa kuwi wis bener kok, Reng. Ya kleru wong panglipur kok iso kon pelipur lara iki ya kleru. Kowe nyanyi anakno. Yo mangku Engko purel. ben engko lek wis nyanyi lek engko Pak Wanto metu kowe engko. Mangku purel yo. Wah, purel tuwek-tuwek ya ngono. Hah? Engko saiki nyapa? Ya, lagu niki Nah kono, lagune apa? Tembango. ora nek gembote yo, Mbak. Lho. Raras Irama ki ora usah nganggo gimbot. Segala lagu bisa. Ora tau nonton YouTube bocah iki ya. Sing nggo nonton piye wong HP dadi lagi iki mau?
Raras Irama ki mangku purel gampang krawitan iso dangdut iso. Iki yasinan we pinter kok mung. Oh berarti lagu-lagu lawas barang ya iso. Lah dalalah. Hidup penuh liku-limu. Liku-liku kok iso liku-limu ki. Ah reng padha-padha lemune kok cangkem enek mung salah ae. Lah nek limu liku ki lak lok pira kuwi? Wong liku-limu kok iso liku-liku. Liku-liku kok iso liku-limu ki. Wah jan yo omonganmu bangsane ora bener kowe iki. Kowe nyanyi wae timbang salahmu no salahmuni kowe mulih ra gondas kowe. Aku gregeten medun kono ki aku. Mudun ya mudun kok. Ning arep Goleki Pak Wanto digoleki. Aku ning dhuwur ya keju lho padake. Ya sok ning dhuwur sok ning isor kok. Mas tulungi Mas. Oh, ora urung lak ya ngono to. Mas. Alah, gol. Ah. Bayar ya Mas. Ah. HP Entuk sing mening ngono Mas, sing nang omah ngene ya Mas. wis mari kae. Mbok ombeni apa? Ora tak ombeni apa-apa malah sing didemi aku. Golekana Mas Mas. Wanto. HP-mu nomornya pira? Takon 021 WA. Kowe urung kenal, nyuwun nomor WA. WA-mu lebokke mbak aku sik, Mas. Engko hubungan Piye maksudnya piye? WA-ne Mas dilebokke WA aku. dilebokne WA-mu. Iya, Lah engko kepen iso hubungan. lah WA aku mlebune kapan? Mlebu karepmu ora karepmu. Mas Wanto. Mas Wanto. Mas ngono karo sing nanggap kok. Nah dialah. Nguyah ya sak nggon-nggon kowe iki ya. Uyuh dengkulmu kuwi. Pak, jenengan Pak Wanto senes. Waduh. Lagune apa? Sampean ki nek kemrungsung bobok sik ndang kok tak gugah. Ayo reng nyanyi seragenan apa kono. Lah ya lagune apa? Lho ngandeng. Nah, aku manut kowe lagune ki apa aku rene sing ngejak kowe kok. Kowe arep nembang apa tak kancani. Ya, anu lagune Podang Kuning. Podang kuning, takon nganggo Aku bawa purele ora mboten? enek. Nganggo bawa mboten, Pak. Mboten. Mbak cucukan Mboten. yang ditari we Pak. Iki lho. Lah iki to. Lah. Lah iki Nah. mantene. Ngene. Iki sinten? Mantene kok. Lah kok yane metu? Lah wis rampung. Wis rampung. Ngunduh le. Mantan wedok. Omahmu kene, Nduk. Oh, anake Wanto. Iki ibu iki. Ayah. Kok iso ibu ki piye to? Ibu ganden maksude. Oh, malah deg-degan. Le. Aduh, bani digemateni sing tenanan ya. Aja golek kejol ya. Sok ben nek kabeh nek anak loro ya. Nek kabeh suntik aja pil. Apik wong pil kuwi ya kabeh kok kapil, suntik, spiral. Aja pil, ngeyel. Lah ngopo? Lah aku kabeh pil ki lho. Pile tak ombe teko ngulu kathokku mlorot teko kene san meteng neh kok. Kowe kira ngerti. Suntik ya, Nduk. Rasah ning, Lho mudeng aku. Bojomu disuntikane ya. Lho piye ta? Kowe iki arep nuturi bidan kuwalek-walik uripmu. Mula nakmu ki takon-takon sik to, Den. Niki sing ndek gawe ki sapa? Mantene iki kepiye? Ora ngisini ngono kuwi. Nek Meikai sapa? Meikai Maika ki mantene putri, kuwi kebidanan, ahli media kebidanan. Ngono. Lah nek anu Kuwi Mas Yudi kuwi. modiar kono ke. Nah. Ye. Bidan karo dosen. Nah, terus ketemu ra ngono kuwi. Piye mbiyen ketemune? Ketemune dhisik piye? Lah ngene ngono kuwi ora usah suntik ora usah apa. Cepet meteng pokoke.